Dalan Tania cerita marang Tania. Iki apa jalan? Kok iso toh? Salah makane nek sinopsis tenanan ojo nonton film. Tania lan Tania tekan omah nanging ing omah ora ana ibu. Assalamualaikum. Ya wes kalau balik sekolah Mbak. Mbak habis sekolah dahar kok pada cerita ya. Taknya kelakan Ya, berapa dahar ini? Aku ya. Bu Gendes kondor saka arisan, Bu Gendes takon biji ulangan marang Tania lan Tania. Assalamualaikum. Iki wis kok. Jenengane wae ngapusi yo sini. Wala ibu wis langsung. Ih, jurangane, Dok. Kula angsa sang dosa garisa. Waduh, pinter ya anak ibu. Ya Allah. Lah kowe piro? Julangan kilo dan bang. Masa sih? Bang, gone kan ya wis dibagi. Pancen buka kursi mau ditanya wis sampun cerita kali kula nek Iya, aku Bang. Wah. Lah kowe wani ngisi ya karo orang tua. Jadi, belakang. Bu Gendes nambah ing kamera Tania lan goleki kertas ulangane Tania. Tania metutke ibune. Kowe iki piye? Nilai kok beda 5? Hah? Hah? Gede ya, jadi apa kowe? Boy, bener-bener masih tahu. Sing apa kowe? Iso nilai. Sing apa, Bu? Ngapusi sakjane iki Tania ora sinau tapi nonton film. Salah kowe iki. Mbak Syarsi sing mireng ribut-ribut ningali. Salah bijine elek, Bu. Alah Mbak Ki serengane kok belani Tania sih. Aku kira kayak ngono dulu. Aku sebenarnya kalau anak wes kowe ndalungan Tania. Ya, Bu.